Wong iki wong sik ngantuk, Iya iya ae. Aku lo nang jare montor meneng yang ada gak digoleki wong-wong. iki mang diremakno burung teko. Kali katene telepon iku mang wisan. Lah sampe jareku lho. Lah lalu ndi to aku ngono lho. Ya ndi montore aku ngono to ngono. Lah liwat kono cek adohe koyo kuburan kula iki ruang lho Bu. Wah iya percaya nek kene ketian. Tak muncul jelas. Tambah dipangan to, Dik. Sip belum. Pasutku mau kare ngendi to? Hah? Ya karo. Kak kere kono mah. Ya karo. Wah, ngono jak wae. Kang cacak nguyong wis tek dene to. Awas. Mbak ta tegene kal-kalan ya. Iya. Kudu api ada Mbah Tamat iki. Hah? Tembak Tamat iki gede-gede gede aku. Tinggal bentar wae kok. Lah aku nyaris nang sama teng pinggiran lan ada tak tak dawa yo. Orang ngatal ngene kan kok iki kawat. Kok dicale wae, Dok. Datang rendune. Kok dicale wae, Dok. Tenang, Dik. Tenang. Ayo tenang terang dulu ke pas. Tenang piye ya, Dik, kok brak-bruk Dik kena teko ya, Dik. Lah iya, Dik, ate kon tenang piye karang Malah yo, Cun. karang le bacok dimari wis teko. Kane ini montore kak nggih lore Tegal kono ya, Dik. Artene rada pura. Nek wetan ngono. Iya kan nek mluwuk kono lho. Wong montore ngulang-aling. Waduh nang iki nggih. Ngisor motor nek ping 20 nggih no. Jandran ruwet tenan mau. Motor liwat iki. Kuwi kep ben. Iso. Dulu ajar. Tae. Nek pacaran ngono. Enak dicul. Harus ini tak bagus ya. Ini sak piro sak. Pawangane masalah oke. Lorong tek, tambah di papat ya. Tenang wae awak. Aku ta umur-umur mau tebune begel iso bobot kepala 8 ya wingi tok kuwi. Oh, oi. Iku sing kane ngono. Yang arek isi lu kane ngono. Arek-arek ngene. Kalau gua. Cara jauh isi lu kok jan kane ngono ning ngatur terus piye ya carane.
Saya nyebur saiki kena sawan ngono. Ya. Bisa nggih. Lorengan ae di. Oleh 48 men. Hah? Wong wayu nang sawan kono saiki. Nah, sawan. Lha kok nek piro kok di sawan kok ngono. Ora pedagangnya itu apa sama. Tenang, tenang. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Kali ngono kok. Daging ana 40 kolong udah iki. Tawan. Tawan masak apa bae. Pedaging ana 40 ya. Pedai iki. Udah iki. Loh. Berarti keman. Saiki jarene jare dikun, tak sing rebes dikun ah. Jowo saiki ngono iki. Nek kidule rehan kuwi ya. Iya. Saiki kalau 40 kolong pada iki digoro. Kalau terus wandi nang peran wandi iki. Tapi jare jowo jare saiki. Kun. Kon neh. Alane ndek kono. Kok dia kan apa gede rapat kene ya. Ayo kok mesti berapa dak kene lagi. Ini lagi kita kira. Ayo. Yo. Tangan ibu gede. Yo. Ayo. Maju.
Yo, Tul. Lah iya, ngarep guri. Sing duwe gak kenal. Orang satu ta, lho satu to terus. Kan takon lho. Orang satu ta. Satu to, satu to. Sebarang dia sebulan. Watu sih apa kalau ngene? Kita ikan Watu sifat ini. Lah ini lah karena bukan sepeda.